Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan kita dan Mbah Surojo. Oke. Kita tanya kesibukan Mbah Surojo hari ini. Mbah, sampai nanti mau kesibukannya Bang gawe apa, Mbah? Aku kesibukane iki mau bar mbelai epring. Sebab ana wong pesen kon gaweke kurungan ayam. Oh, ada sing pesen Mbah. Dadi sing wingi wis dijiko karo sing pesen wingi telu wis digawa kabeh. Lah iki eneng sing pesen loro kurungan ayam jenenge keranjang kuwi loro karo widik nggo njemur kerupuk siji. Tapi kae bambune isih tembe tak belai. Oh, isih tembe dibelai, Mbah. Isih di sisik ya lah dadi urung tak mulai tak enam urung. Soale iki kesel panas dadi leren ngono kuwi. Ya wong genah ya alhamdulillah tegese iki aryane iki ora ketang. Siji loro ya ana sing pesen. Biasane sing pesen udu kulungan ayam biasane tanpa irik. Lah saiki tanpa irik leren. Dadi kurungan ayam terus iki ngene kuwi. Oke, alhamdulillah, Pak. Ya bersyukur ya alhamdulillah. Soale ya kowe mau kanggo istilah iki kanggo kebutuhane ana mburi kan kaya ngono kuwi. Lah iya. Kayak iki mau apa bahas jenenge? Cuaca dino iki pemuasan, Pak ya. Wingi pancen iki ya ora dina ikat wingi. Jadi iki sejatine wis musim kemarau. Oh, berarti iki wis kemarau. Termasuk Mbah ya. Kemarau iki. Iki jan wis mulai kemarau tenan mulane ya kur untung-untung senajan iki musim kemarau desane dhewe lho iki Mas takone. Tapi kan banyu aliran saka irigasi isih terus milih dadi masalah sumur-sumur kuwi isih banyune isih penuh urung sepiro jero ngono kuwi urung sebab ya saka irigasi tersier kuwi isih ngalir terus. Sebab kanggo membasahi ya tanaman padi kuwi mau. Nggih, Mbah. Nah, guys, jadi ki aku ki penasaran wis suwe penasarane. Dadi kan aku lahiran tahun 2000-an to. Dadi ki kan biyen jarane sepeda ki sempet mahal lho, guys. Nah, saiki aku tak tekon Mbah Surojo. Boleh. Mbah, biyen rego sepeda ki sampai piro, Mbah? Kuwi nek jaman 70-an, kuwi Mbah biyen tau tuku sepeda jengki dan isih gelas isih anyar. Kuwi 750.000 Mbah. Jaman biyen 70-an ya. Lah, berhubung saiki iki maju tahun nambah sehingga saiki lebih 2026 jadi saiki kaya-kayane nek sepeda jengki kaya-kayane ora oleh 1000 Mbak. Lah nek sing RRT lho kuwi kae Mbah isih tahun 70 kae tapi saiki wis bodol kae asli kabeh RRT kae biyen. Zaman sakmono ben sepeda ki anu Mbah ya, carane jarene mbiyen to. Jare iki nek ndek sepeda ki hanya orang tertentu. Ya, kuwi ngono. Dadi iki nek wong sing duwe sepeda jamanen awet dikatakan orang tertentu sebab zaman biyen kan masalah sepeda motor itu kan masih jarang. Siji loro ya eneng cuman kan ora tiap omah ki duwe ora mbiyen. Kuwi sing tahap pertama, sing tahap kaping pindhone kaya awak-awak ngene iki arep tuku motor kuwi abot soalé biyen jaman wektu semono motor jet colet kuwi regane 2 juta setengah. Zaman sakmono, Mbak. Zaman semono. Jet colet kuwi Mbak ya. Iya. Jet colet 2 juta setengah bangsane Honda kuwi isih jaman wektu semono. Kuwi golek duit 2 juta setengah tahun sing seplono kuwi walah biyo angele ora karo-karuan kuwi ngono. Nggih, Pak. Beda karo saiki. Iya, zaman saiki iki kan ora eneng sing jenengane motor sekodel 2 juta setengah kan ora eneng. Nggih, Pak. Ya, minime ya 12, 13 kuwi nek saiki iki. Sakmono kuwi, Pak. Sebab pencarian mata uang ki nek saiki
ya walaupun rada rekoso tapi dianggap-anggap mudah. Nggih. Ngono kuwi. Jadi zaman biyen ki malah kebanyakan wong iki duwe sepeda ontel mungkin Ontak iya kuwi. Kowe gelek ae sepeda Mbah nganti sprene ya. Ora tak dol ya. Dadi ya wis nganti sprene. Dadi waktu semono nang pasar ya sepeda. Arep becek nang adoh juga sepeda. Sebab iki sing di khususake ya kuwi sepeda kuwi mau. Nggih, Mbak. Ngono kuwi. Berarti zaman biyen ki nendi-nendi sepeda Sepeda ontel. ontel. Lah aku tahu saka Kota Gajah nganti teko Gaya Baru kuwi becek ya nyepeda. Sepeda iki, Mbak. Nyepeda. Kayak pirang jembah tekan Ya. Gaya Baru ki. Mangkat saka kene isu engko nek teko pasar Gaya Baru jam 12 jam 1 mesti soalé mau ada sih soalé Kota Gajah si Putih Rama Nggih, Mbak. Sepituh Banyak Rumbia kan ya Nggih. terus Gayatri terus pasar Gaya Baru Jontor lah hitungane pitung cara sepure pitung stasiun lah ngene kuwi Pitung stasiun guys zaman sakmono. kuwi jaman kuwi nah saiki kan mudah Nggih. jalan-jalan wis tokan di aspal Wis halus. kendaraan juga ya akeh ngono kuwi dadi bisa iki kan sing kanggo diumumne ya Kota Gajah Gaya Baru mobil. Mungkin nek saiki cara nggo motor mungkin sejaman apa? Alah, sejaman setengah. Sejaman setengah. Ya, sejam setengah perjalanan kuwi. Kuwi wis santai ora ngebut-ngebutan. Jam setengah kuwi. Berarti biyen iki cara benak dolan wis sepeda ki Mbah ya. Wah, Main temenan. weekend yo. Iya. Jadi upamane kok dalan licin, jalan ora licin, nek karo sepeda biyen mikire biyen kuwi tiba ora lara ngono Nggih. sepeda. Tapi nek dijikuk kecepatane ya jane ya mengurang. Nggih. Soale umpamane kok kaya dhewe arep becek jarak jauh 5 kilo adohe. Iku ya juga ulah saurunge mangkat sepeda wis diresiki ya Wis Pak. mending Mbah yo. Mending, ya. Mending ngeru guys. Nek wis bar adus salah mangkat kuwi modele ngono kuwi. Dadi biyen ki nek sepeda untung bareng kowe. Eneng. Lah, sepeda unta kuwi mau maksude cara awake dhewe saiki ngarani sepeda unta kuwi mau sepeda wedok sing wis bodol banget isih dienggo terus kuwi khususe masuke kanggo nang persawahan utawa nang peladangan. Wah. Ngono. Nggih berarti sepeda kuwi biyen nggone sawah kuwi Iya. gak untung kuwi. Nang sawah nang ladang kok baline nggawa kayu, ya nggawa apa-apa lah. Nggih. Bali. Lah nek sing khusus sepeda, jengki sepeda kuwi sepeda khususe kanggo main dolan ngene Nggih, kuwi. nggih. Mulane sing akeh-akeh mbiyen ya. Mbah mbiyen rada bebeleng ya. Soale tuku sepeda nggih loro sepeda unta siji, sepeda jengki siji. Lah mbok arep digawa sapa wae nek digawa nang sawah ora oleh. Ya khususnya nek nggo gawe jalan-jalan ngono kae. Oh, berarti jadi dulu nganu guys, punya sepeda itu dua, satunya buat jalan-jalan, dan satunya buat ke sawah. Itu. Oh, berarti Iya, bisnis. seandainya umpamane arep kita ini nyawa ke sawah, mau bawa pupuk, kan Nggih. sepeda sing anyar kan eman-eman. Eman, Nah, nggih. Jadi gawe karo sing sepeda sing elek digawa nang sawah. Bawa pupuk, mau ngrabuk. Lah engko baline anang kayu apa nang apa digawa bali nggo masak. Lu masak. Zaman saiki kan ora kayu-kayuan. Nggih, mak ceklek. Zaman saiki walah rekasane Mbah kuwi mbiyen mulai tahun 65 sampai sehingga sekarang iki panggah rekoso wae. Tapi ya tak syukuri walaupun kita nih isih payah susah payah juga alhamdulillah makin diberi panjang umur. Sehat selalu. Ya memangnya orang kerja itu apa saja yang dikerjain emangnya ya berat. Cuman kan umpamanya kita seberat-beratnya kalau kita kerjanya santai itu yang enggak berat. Nggih, Mbah. Ya. Wis nyantai ngono. Mulane saka kaya ngono kae kun ngomong karo anak putuku kabeh Nggih, Mbah, nggih. nyambut gawe ora susah banter-banteran. Nggih, Mbah. Ora usah cepet-cepetan alon wae alon.
guyur mengko arek suwi kan rampung. Nggih, Mbah. Kuwi kaya ngono kuwi. Iki sampean sapa-sapa kalih penonton riyen, Mbah. Nek kaya ngoten niku kula tujuaken dumateng anak putu kula sedaya lan sedulur kula sedaya niku bab tata carane nyambut gawe segala bidang napa mawon nek nyambut gawe diawali dengan sabar atau pelan-pelan. Sebab kalau buru-buru yaitu kerja apa saja kalau buru mungkin saja ada imbasnya walaupun dikena kalau orang tani ya luput-luputnya ke pukul ya kena cakol itu. Jadi kalau tenang apa itu dibikin santai kan sudah ada ini ada tunggak ada oyot kan bisa mau dicangkolnya kan ada tunggak enggak jadi. Nah, jadi Pak Juli ki orang yang sikil selamat kan kayak ngono kuwi. Nah, jadi teman-teman ini buat yang kangen dengan Mbah Surojo, sudah saya buatkan videonya. Semoga video ini bisa menemani sampai di rumah saat scroll ya guys. Nah, bagi videonya tekan kini mohon gimana? Nah, aku manut teko kene yo ayo. Apa meneh artis sambung meneh yo ora masalah, tapi berhubung iki waktu sudah tidak mengizinkan. Nggih, Mbah. Waktunya kita ini laporan khusus sama Allah ini sudah luhur ini. Dicukupin sekian dulu. Gampang kelanjutan disambung video yang selanjutnya besok. Nggih, Mbah. Mbok menawa ana keluputane Mbah Le ngomong dermimil kaya ngene sing sajak ora epas mungguing sampean padha Mbah karo Adam njaluk 10 sing sak gede-gedene karo sampean padha. Nah, oke teman-teman, videonya sampai sini dulu, gampang disambung video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur suwun.